Alah. Aku ki suwe ra ketemu Vita kok beda ya. Piye? Alah kurtene bar bodo sawal ngono kok rumah saku awakmu lemu to saiki. Iki lemu mergo kelakon ngerti ra? Kelakon piye? Mepe manuk lali ra tak lebokke kurungan. Dia to lebone. Iber tekan ngendi-endi ngerti ra? Oh ya. Rina wangi. Bu kasih Dik. Ngaturaken sugeng dhumateng kasanipun Bapak Ibu sekalian ingkang sampun ewala lenggah, ingkang sampun ngasta unjukan sarta lampiranipun kasuwun anggrahapi kanthi mardika. Sinambing laras kalian kanca-kanca campur sari Mustika Raja. Biasa wonten sonten menika kathah sanget para rawuh ingkang sampun rawuh. Inggih Kang Mas, katuraken wilujeng lelenggahan monggo pun sawijikaken ingkang ngrepon rahapi daerah kang sampun lumantar Kang Mas. Inggih, lumantar kanca-kanca Mustika Raja. Rina wangi. Buka Siti. Yuk. Putra alus bebutene
Sampun ngaturaken Kang Mas Sigit sembah nuwun. Setunggal mboko setunggal kanca-kanca saking Mustika Raja sampun sowan ngaturaken suka panglipur wonten ing sonten menika makarya sesarengan kalian kanca-kanca audio sound system Pesona Nada ugi kanca-kanca saking video syuting Saiko. Menika live streaming boleh dikirim linknya Mas nanti Mas. Nggih matur sembah nuwun. Ingkang dereng sowan menika wonten Deno Ayu Esti Larasati.